Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Pino Channel. Pada kesempatan kali ini bagi yang saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini Nur ngirim nang sawah. Yuk kita lihat keseruannya. Nang sawah ngirim wong tandur. Monggo sarapan. Lah, penas sawah lo asik, Mbah. Mbah, asik. Lah nggih. Dalam ya Allah, matur nuwun, Mbah. Mbah ngaturaken daya kelepatan ya, ki anake wedok ya urung iso ngidul. Mbah aku panen, Mbah, Bapak dadi aku betul 5-6 ngirim. Wonten. Lambo Mbah, ki teh mit ini Yunur Amanah, Mbah. Teh anu ki ala Yunur Amanah tak gawe dhewe. Mak Sri, Mak ngaturaken daya kelepatan ya, Mak. Sira iso salaman. Kula riaden mboten ngidul. Lah teng omah lho, Mak. Kakung cet panen iki dadi wis anggrem lho. Isa sing Mak sing takon makili, tapi kapan kula nggih ngidul dereng grane yuyat napa kula. Dereng. Dereng mbanap. Ndak sempat, Mbah. Ndak tak tapeni, aku mang lali seso tak tapenane lah ono. Domongi Yunur Amanah jen kaya artis Sahroni ya. Mbah, aku nang omah kaya ngalor ngidul aku ngetan ngono. Monggo disekecakaken. Mungil ya, Mak. Kaya Mak Sri mungil kecil cantik. Niku sendoke teng anu, Mak. Kakung dolan anu makar wis mlaku ke lho njimuk aku mau sarapane mluwak ngidul dadi anu stoke bensine nipis ya. Alhamdulillah terang. Angger sonten mesti gembleger. Kapan hujan hujan. Napa nek? Mila to? Nggih pripun? Ndak hujan. Hujan angkon ngene. Nggih. Kono ene wong diani. Oh, anu. Kenge anu. Ya Allah, ngoten. Lah kala wingi lho sonten kula nembe keng Tulungagung, ya Allah kidul pojokan lap ngaten. Peh kula bingung sampe manung rindik. Numpak sepeda motor 3 kali lipat rindike. Ojo dipoto ae kayone wong. Bene, Mbah. Nglerang ngene ngono ki delok-delok anu, Mbah. Oh, kok ayu men deloke, Mbah. Mbah sapa? Mbah Nur Amanah. Apik ya ciwike. Nggih. Tapi kula sayange dikonpen Mbah Nap, ndak iso tapen mergan nyatu yo ndak tak tapen engko teko ngomah tak tapenan mesakne kakung ken karek tidak ciduk. Malu nyatu repot to, Mak. Nggih, wong ana kipas ngoten nggih. Oke, nggih mangke lah anu. Kipase anu ngene cilik ngene karo lingguh. Oh nggih keco. Kula badhe riaden mriko lho, ani kalau Mak mriko. Kirang pinten dinten pokok tasik siam Mak kula pun pamit mboke. Mboke kula sementara tasik dereng saged mriki lho mboke riaden mulai ngoten kapan-kapan no. Dalem Ndak pamit ses. Allah. Kula saiki pilih wegah pilih meneng nyisih. Mesakne, Mbak. Oke, sekolah ala lho repot ngeten iki napa kula mayat paling didi anu mangke semprong. Botol arene. Dalem Rene aku ngono. Mboten anu salamipun nggih sementara mangke lapun senggang kula mriko.
Tapi kula bangga gadangen ngriko nggih. Alah nggih ngoten tapi ati niki nggih tasik mesakane kakung lah jarak bangke kali bulan panen kali tanem niki. Nek pun bar ngeten kan kantun longgar. Nyapa lho kakungmu semangat sehat kok gak kok. Lah kula tet niku bareng teng mriki lho Mak Ker. Enggak, niki lho Mak. Itu plastik lho nggih kok. Lah plastik niku mboten napa-napa jangan damel lenggah. Apa plastik roti iki? Iya. Monggo dituwuki. Niku teh enten tapi teh ala Yunur Amanah. Iya Pak ya. Oh. Nggih, opake didamel teng anu tas mbok menawi. Batulah Oh, pas ikat engko wine turah njaluk sampean kok lek lu sethithik. Nan ke bapak ikat to. Wah, ngurus semprong Pak Sekat ngono biasa. Foto ini wong jahat to. Pundi lho? Kan kaya wong mahku kae. Aduh ndak cetok. Dalam sinten? Dukung. Foto leses nggih aku sawi ya mapan cetok ya lali duwe sepinten ngoten. Kan lho Kang. Mriku lho Makar. Oh, alah nggih. Wes. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.